Sugeng-injang para lilike, jumpa lagi dengan Maria Mercedes yang lagi gubruk hari ini. Nanti maning yung? Oh, jauh tampah. Hari ini Biung Tira mau jangan pare, tapi jangan pare versine Biung Tira itu menurut saya mandan berbeda dari resep-resep yang biasa orang bikin sayur pare ya. Bagaimana bedane? Dipirsani sajalah karena Biung Tira sekarang lagi ngalur ngidul orang genang. Lihat apa mana sih Yung? Talenan. Talenan. Lah kuwi talenan. Nah. Ini rajanginnya seperti apa bentuknya? Oh, belum di anu bersihna dulu ya, dibersihkan dulu. Ini tadi berapa pare segini Yung harganya Yung? Orang ngerti, orang krungu. Orang ngerti, orang krungu ya. Walah orang krungu. Ayo wis. Dah. Dan sebagai sarapannya tadi Biung Tira sudah sarapan gedang goreng. Enak ora gedang gorengnya Yung? Karena pake siji rantai. Siji rantai anu gegeden. Gedang apa sih kuis nanti goreng? Iki rojo, iki kepok. Iki rojo, iki kepok. Anu kui, oh gitu. Lah kui oh, apa arek jangan tempe bak karo tahu wae kui. Ora iki. Ora. Nggo kuwi apa mendingan? Nggo gawe video no. Kok tipe mau borang terserah lek dirah karepe lek dirah ya aku manut pokoknya sing kaya biasane lek dirah wae sing sing ana ora di anu nganggo uyah kae lho sing ora diremet-remet nganggo uyah ora diuleni begitu dah ya ini pokoknya dibersihkan ini STD banget lah ya dibersihkan dulu wis ngono ora usah gubruk-gubruk nyantai wae ya. Mulai nyantai baik. Nah, ini dibuang dulu. Minggir tak bantis. Eh, wis randi lombok ijo ya, Lek, ya? Lombok ijo, gede. Oh, ya wis sempat dicampur kayak iki lah, ben enak. Ya. Terus selajengnya diiris-iris dan ngiris-ngirisnya kandel ya Yung ya, jangan yang tipis. Biasanya kalau si sapi itu kan ngerajang pare, diusahakan yang tipis begitu ya. Terus kemudian diuleni menggunakan garam. Tapi yang versinya Biung Tira ini nggak diuleni dengan garam. Dan jebule saya doyan karena kemarin Biung Tira sekitar hampir semingguan lalu mangsak pare dan jebule nggak pahit, Lek. Itu rumus siapa saya juga nggak tahu karena udah matang ya. Nah, dirajangi terus sampai entong. Dicus di selik Tira. Cus. Dan sekarang Lik, Biung Tira sudah selesai merajang parene. Terus selajenge apa maning Yung? Dikum. Oh, arek dikum Lik. Ini parene arek dikum dhisik. Lek ngakum siapa jelit an Yung? Sak karepe semenit oleh. Ora, jadi ini pirang menit? 15 menit. 15 menit. Kuwi paling cepet 15 menit. Paling suwe? Ya, paling suwe? Ya, sekarpe. Sekarpe, sedina sewengi oleh? Ya, bosok. Bosok ya. Oh, dan itu Lek, di meja sebelah situ banyak panganan, ada balung-balungan, balung wedhus, balung sapi, balung dinosaurus, balung cicak, balung tekek ada di situ semua. Tuh. Saya pusing dengan aromanya. Oh iya, di telu ya yang dira orang ngetok ke. Nah itu sekarang diberi garam. Dah. Tapi orang di remet-remet yang bener yang? Orang. Ah. Ini dikum. Dikum tak tau. Dan ini dia Lik ya. Parenya sudah direndam dengan air. Biarkan saja begini selama 15 menit. Nggak usah diremes-remes. Nggak usah dilus-lus. Dicuekin saja ya. Cus. Dan selajengnya Biung Tira mulai mengiris-iris. Ngiris brambang, ngiris bawang, ngiris laos. Ya Yung. Terus nanti di sini kita pakai cabai. Cabainya 3 jenis. Cabai hijau, cabai merah, cabai setan rojim. Cabai setan rojimnya harus diulek apa primen Yung karo bawang Yung? Yung, kalau diulek itu disepang. Apa lagi Tira arek mangan? Nah, senar.
biasanya seneng nih ngoro mana. Oh, oh. Jadi marak ke loro boyok lek dira. Gini-gini. Ya boyok loro boyok toh. Ki loro boyok apa loro apa? Iya gini-gini. Bangkean. Boyok ya. Oh, dadi lek dira saiki wegah mangan pare gara-gara wedi loro bo. Loro boyok. Loro banget ya. Oh alah. Nek dine duit nek mari. Mari ora. Loro anggere tetep loro. Oh, tetep loro. Dijak jalan-jalan ora mari juga. Oh alah. Dah. Oh, dengaran ora di ora diulek kuwi bawang putih. Aku manut lek dirah wae nek ora arek dirajang dirajang ya sekono. Berarti kelompoke dirajang kabeh wae ora apa-apa lah. Men anu manut wae karepe kepriwe? Dirajang. Dirajang wae. Perlu dibantu ora? Ora. Temenan nek dibantu engko tak yupuk talenan siji maning. Dhewe ngrajang ya. Heeh, setrah lek dirah wae pokoke manut lah jan. Aku menurut dadi wong paling manutan. Oh, dirajange betul-betul cuman dipotong jadi tiga terus dibelah. Nah, begitu ya Lik ya. Biar semlohai, biar menor. Nggih. Jare sok men ketok abang. Iya, ben ketok abang Lik. Lah engko nek mentrewot ketok ijo tok anu medeni kaya ora ono rupane ora ono ayu-ayune. Ibarat lek diraki nek isuk-isuk tangi turu urung nginang ngono kuwi dadi ora ketok asoy. Iya kan Lik? Oh, ora ketok cantik kan nek urung nginang isuk-isuk kan? Isuk-isuk tangi turu rambutnya sik jegrak, terus jagung nang dingklek, sandingane piti isi jambe karo suruh nginang mak lemak lemok lemak lemok dreber. Ayo ya, gene-gene nang dilap. Lah kepriwe sih? Lho apa ge ngomong kayak nyerita ketok. Kan wis wayu banget terus ana bujang lewat ora ketok pokoknya ketutupan susur. Ya kan ya Dik ya. Kalau anu sekepel kena nanti dobleh pokoknya. Gegeden susur, susure gedene sonde-onde ujan. Engko campurane mau dicampur bakso apa campur tempe lek? Bakso. Bakso wae. Nek campur bakso lek dirah arek mangan. Ora kan? Yo wis lah campur bakso. Campur tempe sithik lah lek. Yo campur tempe sithik yo. Nek ora entek kan kena nggo sesuk mbok aku. Wong lek dirah sik mangani wedhus karo sapi wae sam. Di wong wis takon. Lah digawake kabeh. Lah sing mau sing jangan kasinen balungane. Lah jare entek. Lah iku nang wadah isek ora. Lampu, lah cari cari lek dirah sentek entas ngomong. Paling kan ngomong ada hilang. Setelah rampung ngiris brambang, betul ya brambang, tempe, bakso, lombok gede. Sekarang biung dirah lagi. Ayo goyang, ayo goyang, ayo goyang, lek, lek dirah. Goyang lek. Oh, ora lah. Ayo yung. Ning nang ning nung. Nung ning nang ning nang ning nung. Ayo yung. Yung. Sedela lah. Madep ngene madep kamera yo jal. Madep kamera. Hai, aku mau goyang. Ayo cepet. Lek. Kial-kial lah. Isin karo sapa kan ora ana sing nonton iki ming aku karo lek dirato piye ana putune nang mburiku wis. Ora ngomong liya wis. Aku dene dilokke jarene. Ah, rak mung botone rak nonton video niki. Wong channele jenengane ora ngerti ora. Cepet, Yung. Yung. Mau ki serembut ki. Eh ngomong aku pengen goyang ngono ki cepet. Lah, lek dirama kaya gitu. Tuh ya lek ya udah diulek lembut cabe setannya. Terus senajenge biung dirah itu ke wajah. Wajah, pilengane ora kaken, Yung. Ndak apa? Kosong pari. Oh, ya wis karepe. Terus iki kae urung di anu turaske dhisik. Turaske dhisik tak turaske aku ngono. Lek dirah anu manaske iki wae. Manaske wajane. Iki wajane urung dipanaske wis engko aku golek nang njaba wae iso, Lik. Lik wis. Hah. Wis ya. Apa ora kecilian iki? Dah, Lik, sekarang saya akan menuraskan itu dulu ya, menuraskan parene yang tadi direnek. Terus perlu dibilas ora yung kayung? Ya dibilas mender sik mau urung dikumbah. Oh, enggak maksudnya enggak mesti kasinan juga maksudku. Iya. Iya ya. Iya. Lek wis rampung saya mencuci ininya parenya. Ya, ya udah sekarang kita langsung otw.
Kaya kompornya rong di rumah ya, Yung? Burung? Oh, ya wis. Oleh diral agak ngerajangi anu gula Jawa. Terus ini lengkuasnya juga sudah dirajang. Arep nganggo anu salam ora, Yung? Nganggo? Ya. Oh, akeh le nganggo lek. Lani lek. Wis, ngono. Ya karepe lek dira. Manut aku ngono. Nah. Oke, gulane. Oh, ya lagi. Orang-orang lagi orang. Oh, tambah tomat lagi tuh, Lik. Saya baru lihat ada tomat, maning. Lah, pokoknya resep si sape itu ya. Kelas Belgedes begini ya. Nggak jelas dari awalnya. Apalagi kemarin ada yang ngomong, itu di plating yang cantik. Iyalah, Lik. Boro-boro plating. Orang ini jadi video aja udah untung. Karena pada dasarnya kan, saya memang nggak pinter masak. Biung Dira juga mangsakane ya, mangsakane wong desa begitu ya. Apa mending plating? Lek Dira ngerti plating ora? Plating kuwi sejenis gethuk. Enak. Sesuk gawe yo, gawe plating. Ah, yo sejenis siwel ngono kuwi lah pokoke. Yo. Dah, heeh. Dah, terus ini Biung Dira sudah memanaskan wajan. Dan suara kritik-kritiknya di minyak sudah enggak ada, berarti udah panas minyaknya. Yung, langsung cemplungkan saja. Wis orang-orang muni kritik-kritik-kritik begitu kok. Wis panas lah bilik. Nah, panas kan. Nah, langsung saja diongsreng-ongsreng STD sampai mengeluarkan aroma seharum keleke Biung Dira. Seharum keleke Biung Dira. Ora sak wangi ne kelek Elek Dira. Emang kelek Elek Dira ora wangi. Mambu lecit, lecit kaya apa? Ya kecute kaya apa ambune? Kayak kucing. Elek Dira pernah ngambuni tai kucing? Ya orang ngambun dulu lah, pernah ngambuni. Oh, gitu. Emang Elek Dira iso ngambung aroma-aroma ngono kuwi? Jare rasin pilek Elek Dira. Ora, tuh, cemplungke apa meneh, Lek? Lombok, lomboke cemplungke. Dah, itu cabenya dimasukkan ya, cabe yang diiris. Kalau cabe yang diulek belum ya, Yung? Burung, mengko ya beda waktune ya, Lek, ya. Eh? Bareng? Oh, sekarang cabe yang diulek, mak wedhus. Ah, dimasukkan. Ya, rewangin junjung yo. Dah. Alon-alon Lek Dira. Nah, wis. Dah, diongsreng-ongsreng sampai lomboknya layu ya, Yung ya. Pikiran jeblok ora lombok. Apa Lek Dira khawatir? Oh, arep waing. Dia celi waing ke priwe nek wainge wong ayu. Oh, semengok. Oh, gitu. Biasa nek wainge wong ayu ke priwe le waing yo. Oh, Lek Dira ayu kok. Masa ora teng waing. Ke priwe? Saiki apa meneh sing arek sambungke? Tempe. Oh, yo. Tempenya ini enggak digoreng dulu ya, Lek ya. Tempe mentah langsung dimasukkan saja ke dalam wajan begitu. Monggo Yung. Ha. Memang semengok ambune ya. Karena memang pedes. Pirung layu Lek. Ini tak sekeli tak rewangi nyekeli. Main Lek Dira anu ora kesel. Oh, cembung teh. Iya Lek Dira. Wih, tempenya baksonya orang sekalian, Lek. Masuk ke Lek Dira, karepe. Aku manu. Sisan. Yo, ini bakso sapi cemplungkan ya, Lek, ya. Ya, diwel-wel panganannya. Oh, lause cemplung nasiki. Tomate cemplung nasiki. Orang buri tomate, yuk. Dah, tomat cemplungkan. Arep nganggo godhong salam ora, yuk. Aku gak bising. Niku Yung salame pun melebet. Terus gendise seniki. Napa mangke? Seniki niki dilebetakan niki. Nipun. Terus niki di anu blek-blek di usrek-usrek. Dugi kapan Yung? Oh, parene teng pundi sih? Iya lah. Parene nang dile. Iki nang dile. Oh, nang dile.
Nah, ini pun sakit diletakkan apa dereng? Dereng gini kung di? Mungkin nak sentuh matang bareng. Ya, ge kirangan nih kulit derah. Kung sedikit mawon apa mangke? Kulit kan mangke itu. Ih, apa katus nih kulit? Kulit derah nih ku anu lagi galau le mangsak. Senikin apa mangke? Senikin ge. Oh niku pun disukani sarem dereng anu lik. Napa mangke? Pun. Niki dilepetaken nggih parene. Pun niku mlebet. Nggih. Niki dijamin boten pahit nggih, nggih Yung nggih. Lah. Tapi wingi pas anu sak nyayur kalau wingi boten pahit lho Yung. Nggih niki boten nggih. Nggih mugi-mugi mawon boten pahit niki. Nggih pare niki ta boten pati pahit nggih, pahit niku pare anu jaman gemien. Pare sing lembut-lembut anune, apane jeneng? Apa seratane? Serat. Oh seratane yang lembut-lembut. Kalau ini kan pare apa boleh ngarani kalau pare kampung niku nggih. Ingkang pahit niku ya Yung ya. Ya. Asir wangi ora Yung. Lek dirah watuk-watuk wae. Anu dimak apa sakit mangsa diajak ngobrol nang wong ganteng dadi ne watuk-watuk wae jan. Niku mboten usah disukani to ya. Mboten usah. Oh nggih. Napa mangke caruk yung menawi mboten disukani to ya? Caruk mawon nggih. Dadi niki ra didangu antuke anu nggih, ngwel-ngwel niki nggih. Oh nggih. Unlik niki pokoknya diwel-wel, diong serang-ongsreng, diublek-ublek sampai merongos. Karena ini kan anu apa jenengane parenya masih kakung gedegeng ya. Jadi ini memang mandan lama. Tapi kelebihan dari pare yang enggak diremet-remet itu lik secara penampilan ya. Dia tetap akan cantik. Kalau yang diremet-remet itu kan nanti penampilannya mandan. Penampilannya mandan apa senengane anu lonyut begitu lembek-lembek enggak cantik ya. Kalau ini nanti cantik penampilannya nggih. Dan tuh walaupun tadi sudah menggunakan cabe banyak ternyata basan dicampur mboten ketinggal anu cengek niki nggih Yung nggih. Apa sih basane cengek Yung, basa kramane cengek apa sih? Lombok mawon. Eh onten malih tinggal malih lho Yung. Sebrang apa sih? Sangrang. Lengaran mengkreng nek wong kene lengarane mengkreng. Jawane ngene lek dirah wong Jogja Lombok nek wong kene lengarane mengkreng ya. Ana sing dibolongi nang tikus. Jendela. Lah ngopo kok ngragas tikuse? Ora dianu paling enak kuwi lawange jendelane enak paling nek yo. Oh alah kepriwe kuwi jajal. Terus engko nek diobati malah tambah sehat tikuse. Malah pinter pakane do karoker, pakane yo do karoker parwetan pangan. Dislentik dijewer tikuse men aja dikereker limangan. Lah kepriwe kuwi jajal wong dipakani bener-bener iyalah. Masak. Pare ora apa sih kuwi? Iki pokoknya pare gina diomongin karo anu iwak tekek iki enak tipu-tiputi kan iwak tekek. Simbah watuk nang opo elah-elah. Iki lombok, lombok setane mono 15an. Walah lombok setane ora dirajani. Iki lombok iki lombok gedhe, iki lombok kriting gedhe. Mek lombok setane mau di anu diulek. Apa doyan iki jasare? Enak iki, nggo pakan wong iki mengko. Ya nggo pakan kae kucing. Lah nek kucinge mono cukup dipakani bandeng. Salmon ngono kuwi nek ireng ya. Iya, nek wong pakanene ngene iki wae. Iki ora dianu lho apa jenenge ora. Ora diuleni. Pancen wong kene ora tu diuleni ya ning jangan ya. Lah aku tak diuleni diperes. Oh, nek iki ora lek dirah. Terus ini ditambahkan mecin.
wingi lek dirah wingi dorong. Ora lek dirah ora seneng asin wisan kuwi lek jangan. Ora seneng asin yo. Ora. Oh lek dirah ora mangan iki jari marak ke loro boyok. Lah kuwi ora doyan man kaya ngono. Enak. Eh, aku hormat jangan pari iki kan jotosi nyot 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 mlen ora tau manjat pare. Yo lek dirah jare yo gegere kaya dijotosi loro jare. Yo padha wae. Oh padha wae yo. Iya wis nini-nini kabeh ngono kuwi. Nek sik enom kaya aku 17 taun ngene iki enak jangan. Ya iya. Nah, mau nek dibejar pare. Enak birupane we ayu. Bertau aku, Mbak. Lah kuwi jarene lara boyoke kaya lek dirah. Mbok nyambat jangan pare apa ku dole orang iki. Jari pak, jari anu loro gegere kaya lek dirah. Ini bakal dipijeti nyut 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 iku, Mbak. Nang Bocor. Nah, jangan ke. Suka mau, suka ini. Aku baru lima, suka ini. Tengah makan. Aro daging gak suka cimeng. Suka masjid kene oleh kan? Oleh, tapi sebotol. Suka oleh. Masjid kedul oleh, masjid telur oleh, masjid cimeng oleh. Yo, akan oi daging ini. Cimeng mana yo? Pakainya bok, kok ya no? Oleh wis mateng orang. Oh, wis mateng. Jangan ingat-ingat. Nggih. Jangan tarik. Wis mateng urung lek. Oh aku sing kon ngicipi. Ngicipi. Berkurang asin ya ditambahin meneh. Pedes kok ya pedes panas kok kudu sit. Bubar kok pisan. Si Bas karo Tiar nang Sampang. Sampang? Iya nang era maneh. Oh naik motor. Jangan dewe dipangan dewe. Ono wis yo. Wis aja. Terus ora enak kok diet meneh. Wis. Nah. Nah. Endol. Sip. Sip, sip ngono kuwi. Sip. Sip ngomong sip ngono kuwi coba. Sip, sip. Nilik hasil mangsakane biung dirah 100% ya. Saya enggak cawe-cawe, saya cawe-cawenya cuman anu itu apa namanya? Sampai setannya dibanyakin. Sisanya semua biung dirah kreasine. Cus monggo dicobi. Saate ngicipi. Jangan nih biung dirah ini endol. Sekarang si panas yung alalalalalala panas. Hah, lek dirah arep ngicipi tempe nih tau rasa karo anu. Enak lek. Aku ramah kare. Pan tempe nih. Enak, seger ya. Kalau yang di remet-remet gula ini menggunakan garam itu kan biasanya bukan ukuran silingkarannya kayak orang seger loh yung kayak pas jangan iya sih lebih lembek gitu ya. Kalau ini enak ya, kalau namanya pare apapun ceritanya masih pahit, tapi kalau disuruh membandingkan antara pare yang ini dengan yang itu yang di remet-remet menggunakan garam itu, tingkat kepahitannya ya sama saja ya. Jadi menurut saya sih ya mending yang begini, pahitnya sama-sama tipisnya, nggak ribet, penampilannya cantik, dikunyahin mas ada krenyes-krenyesek, nggih, nggak terlalu layu, anjol, apa leh? Enak. Anjol. Enak. Ngadep nang kamera deh ngomong. Enak. Anjol ya. Ya kan pitikan lebuman yang janji lagi banget sih lah yung. Mana ya teletak. Nang jero kayak gue ya jual. Hi. Seko anu ini kok enak sana. Kapan kayak sekane anu mandan bleketrek iya. Cepet nanggu gue lilimet. Apa sih pak kenal aman sih juga ya. Untuk sore seorang itu. Mau gak di Shopee ya Lik ya. Percayalah. Ini enak. Nah, biung dirah mau ngicipi gedang gorengnya. Gedang gorengnya yang plunyut-plunyut. Yang kesan yang dibolak-walik, yang plunyut-plunyut tadi nih. Enak gedangnya. Biung dirah sampun sarapan dereng lau. Oh. Ampun, kali nopo. Jangan ngetutan. Ngetutan nopo. Kacang. Kacang. Kacang panjang, kacang. Kacang panjang. Oh, kacang panjang. Kacang boten. Ya, enak lau. Anak. Anak kan wonten sayur mendo, sayur
lembu niko mereka niko wau balungan ni oh lembu niki mendan apa lembu niki lembu niki de mendan ni ngapun telas oh mendan ni sudah senang nyong tau namangan lek bebe balungan ni jadi nabi sampun dar anu mendo swantane tak seno pesan niki be oh, anu tambah isi. Mbak. Nang pun ditutup kang kira. Assalamualaikum, cus. Mbak. Ora. Mbak. Iki sapi. Ya, ya. Oh. Ah, nabe. Hmm. Wis rampung ae videone, tutup.